opok tekmu sempal ngono ah. Lah enak sik ono ndukur kon gak dirambati ular, gak dirambati semut. Aku sing ono nisor. Wis ayo. Aja lali rek. Tambah stres. Pasutri TV. Loh, Mas. Loh, iki tenan ndi sih? Wis tala menengo nganu to aku enak. Loh. Kok nang ndi ki? Lah. Ya ampun, Mas. Tala wis menengo. Ya ampun, kok iki lho. Loh. Ojo rame kok iku lho, ojo rame kok. Ya opo Ya sih. gak urus Mas iki jane kate lapas sih. Aku mbok brosok-brosokno kaya ngene iki lho. Wis tala nganu to aku ojo rame. Ojo rame. Ngono piye opo rek? Wis nganu to aku. Enak-enak. Aku bojomu. Enak jare. Enak ayo. Kok saya temen ae kon, Mas. Mas, iki mau jane nang ndi sih, Mas? Aduh. Wis tala Dik, kon iku menengo Dik, kon iku ojo nyocot ae rek. Wis nganu to aku iki bojomu enak-enak. Kon piye opo sih kon niku? Lah wong iki ngene koyo ngene kok. Ya ampun, iki jane kan mikir apa sih, Mas? Kon kok ojo rame lah rek, ya opo rek? Rek go tambah krungu wong lho gak enak. Gak krungu. Iki mono yo gak ono uwong ancene, bukane gak krungu ngono, Mas. Mas. Loh. Ini kita apa sih, Mas? Mas. Aduh. Mas aku gak wani lho, Mas. Iki gene urung sepi koyo ngene kok, Mas. Mas. Iki jane mau ngene apa sih? Kon kok ojo rame ae. Aku lho Dik kepingin ngene-ngene ambek awakmu. Golek sing nduk alam terbebas kok ngene iki sing enak. Gendeng akon. Lho lah apa gendeng? Lah matane kok deloken koyo ngono iku lho. Kok sampe koyo ngene. Nggon koyo ngene aku mbak jangono koyo ngene. Lah jenenge golek sing alam bebas. Kon ku yo opo sih, Dik? Makane bebas jare. Rungokno. Kono Tak lemeki cek enak. sing ono iku ya tambah keroken, Mas. Alah Iki keroken wis yo macak opo sih? ayu koyo ngene kon ya macak kuweren. Masa dempetmu kuwere. Kon gak mampu tanukon aku hotel. Paribasan hotel sederhana kuwi Mas ganti 300.000, Mas. Ya ampun. Dik, bukan mergo kere gak duwe dhuwit ngono. Dhuwitku iki akeh. Cuman aku iki kepengin golek sing bebas. Piro nek regane hotel ngono hotel piro 1 juta 2 juta. Piro wene nek aku. Cuman aku kepengin golek bebas. Iki lho, Mas, bojomu iki lho Mas Nata. Iki mama cak wayu lho. Terus Mak, ya apa? Iki mau lho Mas ya. Pikiranku aku mbok jak nang mall, nang nggen sing iku lho kaya arek-arek ning kafe-kafe kaya ngono. Lah prasama aku mbok lumana nang kene iki lho. Aduh, gak sak mikir aku ya ampun Mas. Wis nganu to aku iki bojomu, Dik. Ya gak iso nganut iki nek kok iki gak sak nganut aku Mas. Aku gendeng ta banget iki. Godhonge wong iki lho. Ya opo arek iki aduh, Mas. Mbok dipikir to lah. Dik, awakmu nek bantah aku durhaka kon dadi bojo. Gak apa-apa masalah durhaka iku urusanku dhewe. Jange. Tapi masalah saiki aku mbok lumana nang nggon kayak ngene iki lho. Gak tambah keroken ta iki kok mau mulai. Ayo gak tau kabeh ta lagi bokong-bokongku iki. Tambah iso dileboni teng ngono kok tambah ya apa awakmu? Aduh, ya apa sih rek kon iki Dik. Aduh, ya apa sih Mas kon iku Mas? Prasamu iki mau wedok apa? Kon iku aduh gak ndek dhuwit nemen ta kon mang prasaku. Jangkrik lah nek regane hotel pacet piro wene. Piok tak teploki kabeh. Buktine Aku kepengin nggon nang bebas. Cek koyo ono titit ngono lho, titit aja waktu pacaran biyen. Nah bukan golek nang nggon bebas nek awakmu ku ya kepingin makan aku nang nggon. Aduh ya ampun semute koyo ngono Mas. Iya tak resikane dhisik. Aduh, lanangan apa kon iki Mas? Kon iki lho ganteng-ganteng koyo ngene. Aduh, ya ampun Mas. Ya ampun. Wis empuk iki, wis empuk. Aduh, tidak. Bayangno ya, arek-arekku ya efforte gede. Nek jarine arek-arekku ya effort. Kita tuh harus jadi laki-laki ki punya effort nang wong wedok iku lho Mas. Lah wong effortmu apa? Mungkin iki kan tambah. Alah, wis gak ono effort saiki ono EPT privat. Kok ya apa sih rek sik tak golek kodong. Aduh tambah dilokno wong. Aduh ya ampun Mas. Aduh pangan garangan iki wis asane kene. Aduh wis gak usah. Aduh. Kan gak mencintaiku lho, gak apa-apa timbang aku mbok kelon nang nggon kok ngene iki. Kon ojo rame kon niku. Ya apa rek? Ya awakmu sing ojo rame. Aduh, sejak ngepek godhong kayak ngene iki Mas ya. Mas, gak mikir aku. Rungokno, Dik. Saiki wong urip iku perlu sensasi, Dik. Golek sensasi. Sensasi apa perlu sensasi ta enggak? Kan ngerti? Ya efeke lah aku mbok lumana ning kene. Iku jenenge sensasi kok lek bojomu dikeroki mbek ning koyo ngono kae ya. Terus mbok gono puskesmas ya. Pikir buri. Bawa ning dokter, bayangno. Bojone
bojone lu duwe akeh kok iso isi wedokane ku diluman nang nggon koyo ngene iki. Bayangno, kon gak kepengin nyuwek raimu ta. Rungokno. Kon iku lanang kan aduh lanang apa sih? Si rungokno. Kene kon lahir tahun 80-an kene kon. Rungokno ta lah aku ngomong, rungokno bojomu ngomong ya. Rungokno bojomu ngomong. Ya kadir. Rungokno, hancur arek iki tak tapuk nang kene lho. Rungokno, Dik. Rungokno aku ngomong ya. Tenang. Ngene lho, Dik. Saiki lho ya, gawe sak kecerutane lha apa nang hotel. Mbok kena gawe mangan pok dhuwit. Iya apa enggak? Kena gawe mangan gurame bakar, ta babi goreng, ta kambing goreng, ta keledai goreng. Justru iku. Lah nek awakmu mek perlu masak keturutan ya wis mending gak usah kenen dhewe mbek awakmu dhewe timbang aku mbok lumene kok ngene iki. Babel lah mesti awakmu sing kakek dosa daripada aku. Aduh, karo tidak bisa, Mas. Sensasi. Lah badakmu kono ah. Aduh, ya apa rek, nek wis kono aja kakek acara di luar nurul acaramu kayak ngene iki. Lah karo mangkon ya gak perlu lah ngomong aku kan kudu gawe masak sing awayu, Dek, kon kudu diburen nenget-nenget. Ya perasaanmu aku mbok dari langgon koyo ngene iki lho. Kon iku aduh, gak asine kon wis gandhe dhuwit asine ku Mang Mas. Aku paham nek memu gandhe dhuwit, wong kon nang amatir tekan njaluk aku kok. Aku mbok tukokno hotel regane jutaan. Aduh, tidak bisa Mas. Gak apik. Lompokno godhong iki Mas ngono aku rak sudi Mas mbok perkosan kene gak mau aku. Lho. Aku sing nonton-nonton kon ngerti gak gelem. Lah ya apa sih kudu Dik? Aku wis ter. Ya lu hari iki gak harus sensasi ya. Masalah Dik, kon iku cek nemenon dhewe Dik. Sensasi jare. Sensasi. Aduh. Matane iki sensasi. Ya apa sih kon iki? Terus kadung koyo ngene iki lho. Ya pikiran ta lah, pikiran. Mas aku masakan bayangno terus aku keteplokan apa sesuatu sing koyo ngene koyo ngene iku mang ya. Terus ni sore aku dientop bokongku. Bayangno ya apa? Wis tak saponi, wis rijik, wis empuk jemuk lah koyo spring bed. Ngalang-ngalano hotel-hotel sing nduk pacet di Surabaya terawas. Spring bed jare. Empuk kene jaketku. Asli. Mangkane awakmu ku ganteng tapi awakmu ku gak duwe wedokan sing ndek koyo arek-arek ngono iku. Salene kon gak bondo mbek bojone dhewe kon gak bondo. Gen ndi ketemu wedok percaya mbek awakmu Mas jelas mikir awakmu gak duwe dhuwit soalnya gak effort nang bojone dhewe ku lho gak effort rek. Bayangno ta lah. Dijak golek sensasi. Tonton arek pacar-pacaran ngono kok ya. Beda ya. Arek pacaran ku beda. Masalahe ku cek goblok utawa iku cek gurung ngerti nek dhuwit iku ya apa. Cek goblok gak ngerti Mas. Lah saiki aku wis rumah tangga, aku ya paham ta lah. Realitinya seorang perempuan iku Mas ya botone dhuwit Mas. Lah nek aku mbok delok koyo ngene iki ya sepurane rek. Aku duduk wedok-wedokan sing goblok koyo ngene iku. Duh, walana macam apa kon iki Mas? Ya ampun. Aduh, pusing aku ngrasakno. Kok iso rek aku dibojo koyo ngene iki. Kok tak gejer ambek dengkul iki sok arek. Aku kok gejer ambek dengkul gimana aku kok gejer nek kene kok ngene iki. Aduh. Ya apa wis kadung disiapi koyo ngene, wis kadung ter wis kemelcer. Kon niku ya apa kon niku? Kon niku dijak golek sensasi, Dik ya. Ngene lho, Dik ya. Nang oma ya wis tahu ya. Nah, hotel kene ya wis tahu biyen. Ya kan? Biyen kok berapa tahun lah? Berapa tahun yang lalu Mas? Terus Mas ya. Saiki tak jak golek nggon kok ngene iki dadi urip iku cek ono sensasine lho, Dik, cek gak jenuh, Dik. Ya, saiki lho, saiki ono pengalamane. Kon niku nek dijak ngomong mesti nyocot ae. Mbok dewor. Rasane dientup semut ning koyo wis tak rijiki, wis tak kontrol kabeh gak ono kol jengking wis tak buaki sembarang wis gak ono. Terus marono nek ono uler, kelegut-kelegut gak ono wis tak resiki kabeh. Tapi awakmu sing mlebu tibane mangkon jengking uler ya apa? Wis tak lemeki kok ngene iki lho. Gurung ono jaket punduk-punduk kurange ya apa, Aduh. Wis lah kon iki mumpung sepi kan wong iki ya enak. Aduh, aku kok gak mikir uang. Babal lah wong delok ya gak masalah wong atas barang yang ngono. Tapi bayangno ta lah Mas, iku aduh kesel bayangno aku iki lho. Aduh. Ya gak ngarang entekno waktu 10 menit dik opok. Ya aku wis paham aku nek kecuritanmu ku gak jangkep sak menit wis buyar. Tapi ngono wis ngomongno nang ngene iki rek, makane lah nek wis gak sampai sak menit ya dilu ae. Wis gak dicopot-copot klambiku wis. Makane aku kan mek tweetik ya. Lah aku karo ngene iki wis tidak bisa mending aku tak tolak babal aku dibakar. Ya wis keneken dhewe ku wekmu iku keneken dhewe. Babal tok-tokno dhewe. Aku tidak bertanggung jawab kan ya dosa ku sing awakmu sing nanggung ya. Daripada kon dosa 2 kali menelantarkan istri, membuat istri sengsara di tempat yang seperti ini tambah ya apa awakmu.
tak dilak kacamataku sing gedhe ku lho. Aduh tontokan koyo ngono ku lho, Mas. Iya, lambemu kudu tak urek-urek kayu iki ae lambemu iku. Tak urek-urek ae. Ya aku luwih ikhlas mbok urek kayu timbang mbok urek-urek nggenmu ning nggon koyo ngene iki. Anjir. Ya Wis ya opo mulai wis. Mulai kakek musik kok dhisik kok iku ya opo sih Dek kok Tapi iku. kira ora-ora koyo ngene iki ado menungso. Lho, justru golek sing sepi kok ngene iki cah iso romantis koyo Ya akhirnya gak sok romantis lah wong aku wis kadung emosi. Rungokno. Bayangno kene koyo pacaran ngono kok lho. Wes gak kaget. Bayangno koyo pacaran. Aku ben pacaran ambek awakmu ku tambah aduh. Terus aku kate mbok sak mengulang koyo ngene koyo ngene iki. Asli rek, zaman pacaran wis gak bondo saiki ra. Durhaka kok nambah bojo. Padahal yo, wis diterah. Saya terima nikahnya Yeni, yo kan dadi opo-opo iku nganut. Berarti jak turu di sore godhong nganut, jak nang dinding nglangi nang laut yo nganut. Iku ngono wong goblok. Aku lek wis ngomong, lek wong koyo ngene iku wong goblok. Nek wong sing wedok wong mikir, iku jelas sing golek nggon sing enak. Lah mosok katene gelem ta lah ya. Bayang nek macak omahe kok ngene iki lho. Ya, rambutnya diurai kayak gini, terus katanya dijelungup nang kene. Lek gendeng ta lah. Duh, sing iso gores kabeh iki tambahan gegerku. Duh, gak nuruti wong sarap koyo awakmu, Mas. Cene kon gak gelem dijak gawe sensasi, Dik. Sekiranya rumah tangga iku cak enak iku kan ono ngene-ngene iki ku cak enak Jika langsung pakpok, ini ki sumpama nang omah ya langsung pakpok mari. Langsung nang hotel ya pakpok mari. Iya, tapi nek ngene iki kan sungono lah dhisik aku ngomong. Ngene iki aku kan iso nguwas-nguwasno. Ono wong tangga dadi kan iso gonggang dhisik iso gonggang. Lho ngono lho. Ya apa sih kon niku? Iya, anjene kan kene aku gak iso langsung mari. Soale wis mari akhire aku blonyot kabeh, akhire aku gatelen kabeh. Wayahe mari akhire gak mari terus aku kerok. Lho, ya kan gak iso mang opo sih rotok mang. Bayang. Godhong. Jelas iku mang ulo. Godhong. Ya babah cek dicucup, cek dicokot apemu. Wis mulai ya wis. Ya opo sih rek? Mulai wis. Wis kadung golek nggon koyo ngene kon iki lho. Ya opo sih? Mulai lho wis. Dilu ae lho dek duwi mek entok ae lho. Saduh, aku kok ndek ngomong tambah gak nafsu aku wis. Tambah nonton pamu wis aku muak aku. Sedeng ono wong ngene iki ya opo ngene iki lho. Aja lah sepeda-sepeda padha liwat-liwat. Ya iya, soalnya mikire wong iku ya. Aduh. Iku lho, arek-arek kula lapes niku. Bayangno ta lah. Kok cek nemen gak duwe ta lah. Ya ampun, kalau tonton wong ya aduh bayang lorek iki ngene wong liwat. Ya, ono sepeda liwat ya opo ngene iki? Ya opo he? Ya opo ngene iki? Opo ning kene tambah aja. Aduh lho, ono wong liwat ono koyo opo ngono kok. Aduh. Koncen gak geget manggon iku iki sedekake wong. Sak kecerutane iki. Sak kecerutan yo. Wis gak usah ditetek lambemu mek talorotan tok ae. Ayo wis. Ih. Perasaan. Wis aku ono nisor. Aku asing di nisor. Kon aduh, wis ketara temen laki-laki tidak punya harga diri kon ini nisor. Aduh ya ampun, di mana kegagahanmu, Mas? Di mana kegagahanmu? Gimana kegagahanmu? Utakmu sempal ngono ah. Lah enak sik kono nang ndukur kon kok gak dirambati ular, gak dirambati semut. Aku sing ono nisor. Wis ayo. Aduh wis gak Mas gak. Enggak bisa gitu. Aduh, aku wis gak nafsu. Nonton rupamu aku wis muales. Ya apa sih kon niku, Dik? Aku wis muangkel. Durhaka kon, Dik, ambek bojo. Gak apa-apa lah masih durhaka tetek iku urusanku mburi. Tak tebus nang mburi mari aku tak jungkir balik. Astagfirullahaladzim, Mas. Gak apa-apa daripada aku timbangannya aku nang kene nanggung resiko gede nang awakku dhewe. Aduh, saya mulai lho wis. Ayo mulai. Ro aku iki gare loro atine bojomu ngene iki dosamu iku gowet, Dik. Loh, awakmu ku ya menyakiti hati seorang istri loh, Mas. Bayang. Ya gak menyakiti, gemai keenakan, gemai sensasi kok ngene iki rek. Kon iku yo opo? Budal iku mesti ngomong bojomu mempercantik diri. Bayangkan. Loh, yo cek ketok ayu lah, Mas. Aku kan macak nyetil koyo opo aku mang budal sih, pas koyo opo aku mang jaketan ireng kacamataan. Terus klambi kok ngene. Kurang yo opo? Aku malah metune koyo kintel koyo intel. Sekiranya bisa wong-wong arek iku romantise meskipun gaya ngene iki gak masalah. Sementing arek iku gak duwe dhuwit, gak kono bojone hotel. Tibake bojone ku diberesekne ning alas-alas babatal ya ampun. Bayangno. Angkrit aku di ngomongno gak duwe dhuwit ae. Aku selama iki aku nyelengi dhuwit aku karo awakmu. Wis, saiki tak turuti awakmu, Awakmu njuk nang hotel kan? Ya iyalah. Hotel ndi? Hotel ndi? Nah ayolah, ning kono Mojokerto nek Sunrise. Piro gak ngentekno dhuwit 15 juta 20 juta. Oke, nek encene awakmu iku dhuwitmu akeh, ayo budalno aku, Mas.
cegah rugi kayak ngene iki mah beber Maybelline Mas. Bayangkan beber Iya, cantik-cantik. oke. Terus aku mbok blosokno ning kok ngene. Saiki yo nyewa hotel kan yo larang, rungokno nyewa hotel larang. Nek wong Sik rungokno sik. Larang nama wes tidak ada kata larang-larang murah. Yo, rungokno kupingmu dhisik. Aku tak ngomong, bojomu iki tak ngomong, rungokno aja nyaut-nyaut. Kok bedes kon suwe. Sik rungokno dhisik aku tak ngomong. Regane hotel piro tak tukune? Paling lu gak ngentekno dhuwit 15 juta 20 juta. Ya kan, tapi ya iku mang aku njuk nang kono suwengi, sedina suwengi. Ket mulai jam iki, aku tak telepon koncoku tak tuku obat sekirane nggonku cek ngadeg terus gak leren-leren sampai 6 jam 7 jam. Oke, siap? Oke. Kemana? Masalah. Yo. Sementing aku kan iso mbukak nang aku bener-bener duwe duit. Oke, iya wis ayo. Ada effort ke wanita itu yang seperti apa timbangannya aku mbok blosokno koyo ngene prasamu aku. Oke. Lopo. Oke, kalau mari kita gejro-gejro nang kono kon nyoba bal apa musuh wae barengmu dobol. Oh iya. Ayo Mas, ayo kamu joget to. Ayo.